Ayo yo yo. Ae, ae, ae. Kaya ngene rasane duren kopi tajen lagi rasane. Kaya ngene memberi sinden pirangi sental akonane. Iso-iso sarapan pate, patene akeh ulare. Rapi prawan akeh rakyate, kaca sithik milih randane. Aku melu
jenenge klantang mangan telo enak rasane paling mada yen masa rendang rapi rondong rasane sore sarjowar mlaku-mlaku karo besurut jariku welu nganggo liburan tuwa-tuwa benawa tore ah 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 dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati selembar godongnya kara yang rasa balu ora sida selembar godongnya bayung yang rasa parta terima urung iyo ijo-ijo kalan bola mangan soto rana iwake duwe bojo kakean pola dadi rondo lemu awake kulon kali wetan yo kali tengah-tengah tanduran-duran bapakku santri ibuku santri aku dewe sembarang sinden kulon kali wetan yo kali tengah-tengah ana uwate tak ngerti kulon mati tak timbang-timbang podo abote Rajaane nangka rajaing wara sarjana aja ngaya dimelestari widodo rajaane nanas pantese wadai gelas timas-timas ngapuhi wong ora gagas rajaane jeruk sepi tunggu tambah ngantuk dasar mata delelatan sakebado Prengkon ning mangklung ning kali sapa wangi ra kudu nyadak ngejar kuning dasar penyanyi sapa wangi ra kudu mela ayo ora montore mabur gedhe rodane oleh bojo sing gedhe dhuwur benar rasane awan-awane karetan ana ulane ento prawan-prawan karetan aja sedhe pilih randane reng-uring sulingan dilali-lali saya kelingan ayo ayo yo yo Caritane wayang Jawi ing prajangan Langkati raja
aja arane game geger nyolong sinta Anoman bencut teman
Gitu ciwet ceret disenggol mapan korat karet gorengan kopi tuku warang wadai tomblok amit-amit jaka saiki repane gandar wani tomblok yuk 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 yuk
Jangan kaliya gebrak wes cocokah dengan reya pranyata gawe gembira slompret nyempret kampung nongkrong kandare yang ketipu imbal konang loro salentrong panyongklang marake gigel macan mangap magep-magep bojang kan mong kaliya wis cocokah dengan reya pranyata gawe gembira ayo yo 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 iya yo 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 a e a e a a e e a a e e a de ya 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 ha ha e a gentayangan yen awan radoyan mangan
mengkane rasa yakti sepi asa poler sepah semut samang sane panggo bolan gonya ganyo ngale sampai kangen kutan dadi talane ngati waslasa kan nangga nanging ngapa kabebengkut seleramu nate ngendika tresno lahir terus aja katon lanang dhewe ya le ya nang damar sasangka nadya lawan nana sakarasane rasa lemah moreha ya ya iya
anyar kejangan paneno plempeng kuwi elo nyolo nyepenekno kanggo masuk tata tira tata tira kometer raeng pinggir tetemno sremasana kanggo sebab mangko sore ngapajan rembulan di tumpeng jembar kalangan di son sora sora ori iler iler tandure wong sumiler tak ijo royo-royo tak sekote maten anyat bocah hangat penekno limbing kuwi lo nyolo nyepenekno kanggo masuk tata tira yuk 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 iya ha waduh ayo iya
Prepakerto ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama agaping ati nyatan cin wis tanggap piye lewong nyuwun apa Pak Dik? Oh pamit mulih lelan ana pamit mulih mesti kala yen dadi jodone kelan tok sulih wong sing bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal ika mesti tak tresnani nanging sedih kados kunti yen kawula sadremung lampahi mongsa mene atur puji karya raharja Eman benjang teka yen ngati digawe kecewa batin kula boten lila yen tok nganti mung disia-sia lelan ana pamit mulih mesti kala yen dadi jodone meganggalan tok sulih mo kang bisa
Setias nyanto sandi Satya Putya Pangakasing Gerakara Setias nyanto sandi Satya Putya Pangakasing Gerakara. Yuk, oke monggo mengingat pedalipun sampun saya dalu. Yuk.